Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ajma'in, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ba'du. Al Mukarram dumateng para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah kula tanya salat fatwahipun. Dumateng para sesepuh, pinisepuh, aji sepuh tansah kula mulyakaken. Dumateng Sohibul Hajah Bapak Subowo sekeluarga ingkang kula hormati. Dumateng Ketua Jamaah Tahlil Pak Haji Islam yang kula hormati. Dumateng Ketua Jamaah Takmir Masjid Pak Haryon yang kula hormati. Dumateng perangkat dusun Banaran, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kamituwa, Bapak Joko Tirta yang kula hormati. Sesepuhipun Banaran Bayai Mustajib Ustaz Suwanto lan sedayanipun jamaah tahlil ingkang majelis, muga-muga sedayanipun tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Pun mukadimah dari ngajeng, Pak, nggih. Cepat nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Yang budi, Pak, niku ngaose. Pak RT. Panggil Pak RT apa nih? Yang budi, Pak RT. Nggih. Oh, salat wengi. Nggih, pun kula lajengaken bape. Oh nggih, niki tasik bahas kubur, Pak, nggih. Niki damel pangemut-ngemut muga-muga kula jenengan saged lolos alam kubur sehingga bejo dunya bejo akhirat. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Enten keterangan ngeten, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Man utawi sapa-sapane wong arada yakhudum min adabil qabri, sing sapa wonge iso ngreksa utawa selamat in adab saking siksa kubur, fa alaihi ing atas siksa kubur mau an yusalli majma arba'atan, mongko iso ngreksa njaga patang perkara. Asya'a pira-pira perkara mau, wa yakhalun yen to ngedohi arba'atan patang perkara. Dadi nek pengen selamat alam kubur, Pak, nggih, kudu iso njaga patang perkara lan iso ngedohi patang perkara. Allahumma sholli ala Muhammad. Yulazimuha ing papat mau famuhadu fardhu, yaiku ngelakoni al awalu kang awal, yaiku salat sepindah. Pak, kula jenengan ben selamat siksa kubur, siji kudu nglakoni salat. Pun genep dereng, Pak, salate? Insyaallah genep napa dereng? Lah ngon jelas to berarti. Insyaallah ki gak jelas. Mboten napa-napa. Krana salat niku dados tameng, dados penyelamat panjenengan. Dikiaske salat niku kain saderma iso njaga kula jenengan sanget saka siksa geni neraka. Nek jenengan gadah kain niku selamat akhirate. Lah nek salate bolong-bolong, otomatis kaine ya bolong-bolong. Nek kaine bolong mongko ditambal karo poso, karo zakat lan lintu-lintune supados kaine mboten bolong. Lah dadi amalan sing pertama keng kedah wajib dilakoni nek ngaku wong Islam, nuwun sewu, kudu nglakoni salat. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Wong salat wing iso njaga perbuatan keji lan mungkar. Pertanyaane, enten tiyang niku salat, nuwun sewu, yo yo salat. Kadang yo maling, kadang yo salat, kadang yo ngombe, kadang yo salat, kadang yo medok, nyuwun sewu lho niki. Enten mboten, Pak, ngoten niku? Kok bareng to? Dengarin. Nuwun sewu lho niki. Ngoten niku pripun? Pak, nuwun sewu kula ngemutke. Salat niku tandane panjenengan ngawula dadi hambane Gusti Allah. Tetap nglakoni salat. Salat niku perintah Gusti Allah, ngaku hambane kawulane Gusti Allah. Berarti jenengan cek nganggep Gusti Allah nek Gusti Allah niku Tuhan panjenengan, pangeran panjenengan. Lah, cek nglakoni maksiat pripun? Ben suwe-suwe nek salate wis bener, wis masuk, wis okole kemaksiate kemungkarane ilang. Sesuai kendur ilang nek gelem nglakoni salat, mergo salat niku nggadahi hidayah setrum ning Gusti Allah. Nek setrum kuat, maksiate mesti ilang. Lah, ngoten. Sing soro niki gak gelem salat yo nglakoni maksiat. Lah niku, Pak, terus hidayah keng pundi? Padahal hidayah niku dijemput, petunjuke kasih Gusti Allah kudu direksa, dijaga, ya dijemput, digoleki. Lah, salah setunggale kali salat. Asane kang ping pindho yaiku nglakoni wasedaqatu, kon nglakoni sedekah. Benten, Pak, nggih, sedekah karo nafkah niku benten lho, Pak, nggih. Nek kanggo bojo niku napa, Pak? Nafkah. Lah, sedekah ning bojo apa? Napa? Nek ngewehi dhuwit ning bojone niku nafkah, Pak. Lah, sedekahe pripun? Ditambah kalih senyum, ngoten lho. Lah jenengan ten garwa ngewehi bojo nggih blonjo ngekeki nafkah. Tapi nek jenengan cemberut utawa merenggut, bojo jenengan senemen mboten? Wah, bater. Terus sing mburi jawab mboten. Wis bojone Mas Won jawab mboten. Berarti Mas Won yang blonjo gak senyum berarti. Wah, waduh, uncal. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi jenengan nek sedekah lillahi taala, krana Gusti Allah, ora krana pamrih. Sedekah napa kemawon? Duka ten masjid, juga ten bocah yatim, napa mawon kanthi ikhlas. Niku mengko jenengan ikhlas, ketoke penggawean sing sepele ning ora ero nek niku Gusti Allah ridho, iso nyelametno kula jenengan ing siksa kubur. Nomor kalih napa, Pak? Sedekah. Asali kang kaping telu yaiku wa qiraatul wal Qur'ani lan maca Quran. Nek maca berarti buka mboten, Pak? Nyekel Quran mboten, Pak? Nggih. Jenengan gadah Quran, Pak. Najan ra iso maca, Pak, jenengan wudu, jenengan buka tok gak diwaca, jenengan pandeng ayate Gusti Allah kok kanthi ikhlas, kanthi cinta Quran, cinta Gusti Allah, ganjarane ngalir. Gadah Quran ten griya mboten, Pak? Gadah, dipandeng Qur'ane karena cinta sayang ning Gusti Allah, insyaallah ganjarane ngalir. Tapi niki sunah kon maca. Kon belajar, nek dereng saged berarti belajar maca. Nggih. Sing penak, Pak, nggih, ngakehno maca surat Ikhlas. Sing sapa wae gelem maca surat Ikhlas kaping 3 padha karo ngatamne Quran. Dadi Quran jenengan buka maca surat Ikhlas. Penak, Pak, nggih? Mayar. Islam niku memperingan, bukan mempersulit. Jadi buka guru dia juz 30 dibuka maca surat Ikhlas. Mboten napa-napa, pokoke Qur'ane dibuka niku menjadi paseksi, Pak. Quran niku termasuk kalame Gusti Allah, saged nyafaati, saged nulungi kula panjenengan. Nggih. Quran niku besok runtang-runtung akhir zaman en akhir dadi syafaat, dadi nguwai jenengan syafaat, nguwai jenengan pitulungan. Jadi matur ten Gusti Allah, "Gusti, kawulane jenengan ingkang asma si A," misale Pak RT niki rajin maca ayat panjenengan, kula seksine. Lah, niku saged mbelani jenengan maca maca Quran. Selain syafaate Kanjeng Nabi yaiku enten malih syafaate Al-Qur'an. Nah, dadi maca Quran, Pak, nggih, najan niku maca surat Ikhlas. Bar salat maca Ikhlas ping 3 mboten napa-napa. Eh, mboten ngertos niku amalan sepele, ning Gusti Allah ridho. Gusti Allah welas, niku saged nyelametake kula jenengan ora weruh. Lah, ngoten niku lho, Pak. Kadang amal sepele niku ndadek kula jenengan selamat mboten ngertos, sadar sepele. Allahumma sholli ala Muhammad. Ar-rabi'u kang kepapat yaiku wa katsratun tasbih, yaiku ngakeh-ngakehi maca tasbih. Pripun, Pak, ada tasbih niku? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Maca tasbih subhanallah, maha suci Allah, berarti ngagungne muji Gusti Allah. Dadi Gusti, nuwun sewu, Pak, seorang hamba menungso niku nek pengen duwe hajat, aja langsung njaluk tata kramane. Muji riyin ning Gusti Allah. Nuwun sewu, badhe salat jenengan kepengin rezekine lancar, awake sehat, selamat, aja langsung njaluk, tapi muji Gusti Allah sik. Misalnya, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah, niku Gusti Allah welas-welas sasih, ditambahnya subhanallah, alhamdulillah, Allah akbar, niku muji Gusti Allah sik. Nek wis muji Gusti Allah, lagi njaluk, ya Allah, kula nyuwun napa hajati panjenengan. Tata kramane ngoten, Pak. Bakdo niki ditutup kalih sholawat, mergo sedayanipun donga kok ora nek salate mboten dugi, ora teko ning ngarsane Gusti Allah taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Ditambah malih, fa inna hadis, lan sak temene iku perkara mau, berarti nglakoni salat, sedekah, maca Quran nang maca tasbih mau, al asya tuntuhum, iku dadi pepadang al kubri ing dalam kubur, wa tawassulan, dadi jembar. Pak, kok jenengan nglakoni wau, kubure panjenengan setunggal dadi padang, sing nomor kalih dadi jembar, dadi ombo. Kalau kemutan Mbah Yai kula rene dawuhe, lakonono salat nek pengen kuburanmu jembar. Iki kula ini kok jembar seperti Mbah Yai. Jembar nek ukure menawa padha karo 36 musuh 36 persegi. Saat ini jenengan ngeduk kuburan niku ukurane pinten, Pak? Sak meter musuh 2 meter kurang lebih, ngeten nggih. Tapi jenengan nglakoni niki dadi padhang, dadi jembar panjenengan, jenengan pindah alam barzah niku kubure panjenengan dadi 36 persegi, 36 persegi. Rin Mbah Yai itu, Mbah Yai nek dawuhe ngoten niku. 36 persegi ombo mboten, Pak? Ambar, ombo ombo, ombo tenanan. Wis gawe gulung, gawe niku nek kuburane padang tur jembar. Syukur-syukur amal panjenengan mbaturi panjenengan. Amal pripun? Kaya-kaya jenengan niku nek amale bagus, salate apik, dibaturi karo bojone dhewe. Padahal bojone mboten nderek, Pak, nggih. Pak, jenengan gadah bojo, nek kula jenengan ninggal bojone melok mboten? Nderek mboten, Bu? Kok meneng to saiki malian? Lah, yang ngetukne ngono, ndang ngetukne tek ra mlebu, melok jegur. Niki sanepane kiasane besok dibaturi koyok bojone dhewe. Kok dadi bojone sing apa? Amal ibadah kula jenengan padha karo turune wong manten anyar. Niki nek oleh nikmatku kubur. Iku nek nikmat kubur ngoten niku, Pak. Kuburane padang jembar, sing baturi bojone dhewe koyok manten anyar dadi enom ngoten niku. Seneng apa seneng? Seneng, betah. Menawa son teko dina kiamat ngenteni ya betah, mergo sing baturi manten anyar. Manten anyar mboten wonten kawak, Pak, niki. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku patang perkara sing jenengan lakoni supaya kubure panjenengan padang lan jembar. Ditambah maneh, wa amma la rabi'u, lan aja nglakoni patang perkara iki. Napa niku? Wal kadzib, lan goroh, bujuk. Nate bujuk mboten, Pak? Kok banter, Pak RT? Bujuk sinten, Pak RT? Lu bojone dhewe. Oleh bajaran bayar 100.000, ngakune 50.000 mungkin. Oh, nggih. Mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing pertama, Pak, dijogo semampu panjenengan pun ngantos ngomong goroh, ora mblithuk. Lebih-lebih dumateng garwa. Garwa niku sigarane nyawa belahan jiwa. Kathah tiyang kakung niku jegur neraka mergo goroh karo bojone. Niku nek bojone setunggal. Nek bojone kalih Ya limo. Lek dapat. Keranten napa? Goroh niku ketok sepele. Ora krasa. Ning sejatosipun dadi amal perkara sing ndadekno kula jenengan disiksa ten alam kubur. Nah, dipun kurangi, Pak. Belajar menjadi jujur, ojo kadzib, bohong. Goroh. Ditambahne wal khiyanatu lan khianat. Berkhianat, berkhianat piye? Diparing kepercayaan mblenjani janji. Allahumma sholli ala Muhammad. Contohnya napa? Misalnya Pak RT nalika nome kalih bojone janji ku akan sehidup semati misalnya. Wah. Misal baru niki. Sehidup semati bae bojone mati dhisik, Pak RT kudu melok ma. Oh, boleh. Niku nembe janji ucapan, Pak, niku dereng janji sing diutang lah niku. Niku lagi janji ucapan. Cah nom-nom biasanya ngoten niku, bahaya niku. Sehidup semati bae mati golek neh bae. Niku nembe ucapan janji. Janji malih napa? Nek duwe utang. Pak, wong nek duwe utang iku ora iso mlebu swarga kejaba nyaur utange dhisik. Gadah utang mboten, Pak? Kathah mboten? Wis, muga-muga lantaran ngaji iki mudah dilunasi utang, muga-muga. Allahumma amin. Oh, aja cukup neh to. Berkhianat. Nah. Sing nomor loro berkhianat. Sing nomor telu napa? Wan namimatu lan adu-adu, adu domba. Senengane hasud, ngibah terus ngasut, ngrasani tanggane terus adu-adu. Sing sering adu-adu niki tiyang jaler napa sestri? Ayo, wong itu gak terima gimana? Pripun, Bu, sing adu-adu wong itu napa? Oh, jaler jare wong itu. Lah, nek sing tukang rasasan jare napa setri asal-asan? Wong itu. Oh, sing ngrasa-rasan wong wedok, sing suka ngadu-adu wong lanang. Niki sejatosipun perkara sing sepele, ketoke ringan, ning dadene kula jenengan iso disiksa ten alam kubur. Allahumma sholli ala Muhammad. Sepele, Pak, nggih. Sepele ketok adu-adu ngibah bareng adu-adu. Sing nomor papat niki sing bahaya, Pak, niki. Akeh wong lanang akeh lah niki. Ora kang papat yaiku wal baulu alal badani, yaiku nguyuh, pipis, kencing ing ngatasé awak. Pak, nek jenengan bakdo pipis ngoten niku cawik mboten? Kok guyu to, Bu? Sing ibu malah guyu. Ayo. Hati-hati, niki dawuhe Kanjeng Nabi niki kula teruske. Kula teruske ngene. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Rasul, Astanzilu wa minal badali wa innahu adil adabil kubri. Akeh wong disiksa ning alam kubur mergo napa? Perkara pipis ora cawik sampai nyiprat ning awake dhewe. Nah, berarti cawik niku hukume wajib. Nah, bersuci toharo kudu cawik. Kok jenengan pipis, lebih-lebih pipisnya karo ngadeg. Wong lanang pipisnya ngadeg napa lungguh, Pak? Lah kuwi. Oh, lungguh. Oh, sing lungguh tiyang estri nggih. Lah, niku ngati-ngati, Pak. Kok pipisi panjenengan nyiprat ning badane panjenengan dereng jenengan suceni sampai garing kering, niku dadi azab jenengan ten alam kubur. Kranten napa? Teng neraka niku, ten alam kubur, kathah tiyang kakung seorang laki-laki disiksa mergo gara-gara pipis kencing ora cawik, ora suci, ora toharo. Tapi wong wadon ten jegur neraka kata-kata mergo wani karo bojo. Ah, pripun, Bu? Rata-rata ngoten ngoten lho, hadise ngoten niku. Ora. Niki ngaos lho, Bu, kula maca kitab niki. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi kangkung tiyang kakung panggen nek saged pipise lenggah terus cawik. Nek pipise ngadeg pripun? Sing ngati-ngati, aja ngantos kecipratan ning badane panjenengan. Sing ngati-ngati, badhe niku terus cawik, disuceni. Wong lanang yo gak iso nyiprat wong. Nggih menawi, Pak RW, jenengan pipis saking banter pipis nyiprat, natap watu, nyipraten badane, natap ten sikile napa pun jenengan ngoten lho, ngoten lho. Niku bahaya, dadi siksa kubur. Pripun? Mboten enten toya. Nek mboten toya pripun? Peper. Peper. Jenengan pados krikil sing kirane bersih resik, dilapi resik, damel peper. Usep-usep. Nggih, di sak usapan mawon mungkin babras mungkin. Nek bunda sing ngesakne bojone mungkin. Wong pasir iki kenging. Pasir itu pados barang sing sakjane saged nyesep air kencing. Bejama sakniki semayat damel tisu. Nah, gitu, Pak. Lah nek sawah gak nggo tisu piye? Golek krikil. Wah, lah iki. Nek mboten krikil gene piye? Golek banyu ngombe. Biasane ten sawah nggawa banyu ngombe biasane, damel cawik. Wah, lah nggih kata mangiten sawah jadi kata niku. Lah ngoten lho. Pramila napa hadis niki nerangno pipis ati-ati nek ngenak badane panjenengan, berarti Kanjeng Nabi wis ngembutne, wis ngati-ngati bab pipis niku saged njigurna kula jenengan ing siksa kubur. Jenengan bayangke, Pak, kok jenengan angsal siksa kubur, wis nggone peteng sempit, disiksa malaikat, dicokot urojak sing wenane, plus ngenteni sampai dina kiamat disiksa terus. Jenengan gadah putra, gadah keturunan gak soleh, gak gelem ndongakno wong tuane, wis nemen niku mungkin. Allahumma sholli ala Muhammad. Mang mula, Pak, nggih, kedah gadah pensiunan. No pensiunane siji sedekah wau. Nomor loro ilmu sing barokah, yang gadah ilmu iso maca Fatihah ditulano ning anak turune. Nomor telu gadah putra putri ingkang soleh lan solehah. Pak, nek putrane dereng balik dipentaki kon ngaji. Lan diimukno salat, walaupun wis balik wis gedhe diimukno bab salat. Wong tua niku berat, Pak, wong lanang niku. Berarti pripun? Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Kudu nyelametno jenengan piyambak lahir batin, nyelametno bojone, nyelametno anake, nyelametno wong tuwa, nyelametno mara tuwa. Abot ya wong lanang niku, Pak, nggih. Siap dadi wong lanang, Pak, nggih? Ya siap to kudu. Lah wong wadon pripun? Wadon penak, Pak. Bu, mireng mboten iki? Tiyang setri niku pengen munggah swarga penak, nglakoni telung perkara. Apa niku? Siji taat Gusti Allah. Nomor loro taat Kanjeng Nabi, nglakoni sunah perintah Kanjeng Nabi ya perintah Gusti Allah. Sing nomor telu taat karo bojo. Angger taat selama perintah niku sae manut, wis otomatis mlebu swarga. Penak lanang nang penak wedok, Pak? Penak wedok. Nggih, wedok telu, nek lanang akeh. Lah mana? Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, dados jenengan saged selamat alam kubur, iso padang, iso jembar nglakoni patang perkara. Siji nglakoni salat, nomor kalih nglakoni sedekah sedekah, nomor telu nglakoni maca Quran, nomor papat kakeh-ngakeh maca tasbih. Lah patang perkara sing didohi napa ben mboten kenging kena azab kubur? Siji ora mboten goroh, sing nomor loro ora khianat, nomor telu ora adu-adu, sing nomor papat nek nglakoni pipis kudu cawe. Ngati-ngati, Pak, nggih, ketok sepele ning bahaya niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Enten pertanyaan keng mriki, Pak? Sekedhik mawon, Pak, nggih. Cekap nggih. Nggih, alhamdulillah, muga-muga kanthi ngaos kedhik niki mawon muga-muga enten guna manfaat dados sababiyah, muga-muga kula selamat dunya selamat akhirat. Allahumma amin. Ingkang terakhir, pilih kula pribadi enten tutur supolen mboten jumanah panjenengan, kula nyuwun samudra pangkang sami. Kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.